Puncak. Selamat malam Mbak Limbuk, Bu Cange, Mas Sekak, Sekak. Catur, ra Sekak. Wis penak ae. Dagelan pirang-pirang melo aku nek sing ngelokke aku Sekak lho, iki sembarangan lho dagelan. Lah ke Catur kan nggih Sekak to Jawane. Ya Sekak sik Catur sik. Oke. Sampai sini jam berapa tadi? Jam setengah 10. Wah, ya segep ya. Sregep ora kepayon. Oh, nek sampean bengi iki mah genah piye gede ya. Kok saged piye gedhe niku? Liripun pripun? Ya tegese sampean dijagake piyayi semene akeh iki tegese diarep-arep saking gedene ngatresnane. Oh, alah ngaten. Nuwun. Tak kira jope budhe iki 20 yuta apa piye. Yo ora ngerti Mas Rani nyambut gawe kok jebul ora duwe. Leres-leres menika. Niki nyengkuyung dulure awake dhewe. Awake dhewe ra gondas iki. Nggih. Karepe nggih sak sirahe ngono lho. Oh, sak sirahe, awak sak sirahe. Nah, ngoten. Bagus-bagus nek ngajak geseh to iki. Ora ngono. Iki karepe ya awak sak sirahe komplit ganten ngoten lho. Nyengkuyung. Kancane awake dhewe, awake dhewe sak sirahe komplit. Protes meleh nggih. Kandhani sik kleru. Iki dadi manten. Ini sampeyan asline disekeng karo Mas Gunawan. Lah pripun to? Lah nyepaki panggung lak ya ora menghargai sampeyan. Ayo. Asline nggih kok. Mulake wula disepot ajeng joget ki rada kepiye ngoten. Sebabe. Lah kok kono ra kita guntung-altung tok malah kaya garangan lho. Iki mriko bendase tok tunggal-tungul. Oh. Aku cepake nang ngarepan. Ayo pas lu ngadeg kok kono lak rada ketok. Dijunjunge kotak. Ngadeg kono. Lah kula maju mriki lho. Enten sajen lingkung. Wah, Iku malah dikira nyolong niki malah dilokok. Kotak tabuh. Mosok kula munggah mriki. Munggah ora apa-apa. Fa, gak rene sithik Fa, ben rada ketok kuwi Fa. Nah, mesake. Alah. Nah, ngono lak rada ketok. Ngopo rono? Wis kene. Kotake gorene. Ben ketok tenanan iki. Pak. Dek kene tengah-tengah malah kaya bakul ula. Bisa kaene lho. Nah, ayo Pak. Iki rene kon usung-usung. Nginden. Bintang tamu lah ngono. Tata dhewe. Mlebu. Tibang malah. Nah, Bahaya kan. nah, alas. Kowe kok nek jebol karepmu aku ora urusan. Lah boten jebol. Jebol ya ben ditanggung di omah. Aku Mas Gunawan. Iya. Alhamdulillah derek memuji Mas. Derek urut ndonga ngoten. Yo no, sing wigati sik. Aku lagi dicek. Kula ndonga ngoten. Iya ta iso ora? Alah Pak. Lah kula ndongake awakku dhewe ora kablok ndongake Mas Gunawan. Ngono to. Ya selamat Mas Gunawan. Mugi-mugi. Tak kira kowe karep wudu apa piye. Aku mbok kira padasan lho. Ya selamat Mas Gunawan sekalian Mbak Sinten Mbak Eta. Mbak Sinten Sopo? Mantene niki lho. Sing kok. Kula niku takok. Oh iya. Mantene niku sinten? Mbak Eta. Mbak Eta, mugi Mas Gun. Selamat berbahagia dan selamat berjuang Mas Gun. Soale dadi wong lanang kuwi ya anyar-anyare ngene gak apa-apa dadi manten anyar-anyare seneng. Dhe anak siji ora ndikoyo pleroki wong wedok. Wis genah yen kuwi. Pengalaman iki. Pengalamanmu piye? Pengalaman. Lah ngendi papane padha wae wong lanang ra ndikoyo. Ora enek ajine karo wong wedok niku lho. Apa ya kuwi mesti kuwi. Genah mesti. Lah nek jopo ketok gleling kae kuwi lah kadung jenengan niku to. Oh iya. Lah nek ten ngomahe nek jopo ketok gleling. Tanggapan nek ngomah ya isah-isah ubah-ubah. Mas Ade barang. Alah. Yo jenenge ajar dadi duda. Amin ya Allah, amin. Kabene iki to. Mangsa. Lah kok ajar duda niku. Gojek iki apa gojek ora entuk? Ora entuk. Gojek ya sing apik.
apik kok. Ya. Raja duduk. Apik kaya pengajian ae apik-apik. Pokoke langsung bebrane Mas sing baken menika gelem nampa pasangane kekurangan siji lan sijine. Yang paling penting bisa menerima kekurangan pasangan. Nah, nek kan gelem nampa kekurangane insyaallah ki uripe bakal ayem tentrem. Ya, betul. Kaya aku karo bojoku. Kowe yo di bojo. Alhamdulillah wonten wanita keblinger. Bojomu wong apa bangsane lelembut? Nggih wong lho Pak. Sing kene cetok, bojomu ya wong. Iya. Ah tak loke asu ya. Ya asu rasa karo mesti aku. Lah sik tak omongan riku lho. Ya alhamdulillah bojo kula nggih wong. Ya alhamdulillah. Ya wedok. Wedok. Cilik modele ngene iki ya normal kok. Rasane kaya sing beduk kae klangenane. Aduh, udah malam dapat satu, ini kamu lagi. Ku ning ngeterke pas aku aja. Jenengan ta niku? Ngeterke. Tunggone coba. Wetoke gak. Ini bae senane letok. Ora apa-apa, wong ya saeneke. Saeneke lan disyukuri. Kok sik bali menyang bojomu mau. Ngapa? Lah ya bojomu terus ya wedok tenan. Nggih wedok. Wis berapa tahun sampean menjalani bahtera rumah tangga? Kurang lebih udah 14 tahun, Pak. Iki ilmu apa sing mbok bojomu entek? Kok le keblinger kok suwemen iki ilmu apa? Mboten kok keblinger iki mboten kok. Lah piye? Nggih bojoku niku lho ciri khas wanita salehah. Iki sing pengen mlebu swarga kados bojo kula niku. Nun sewu asmane sapa garwane? Nurwati. Nah, Nur ki cahaya. Wati ki wedok. Berarti wong wedok sing bercahaya. Aku anggar muleno. Oh. Ya ora apa-apa, sing penting iki lak katresnan lan kasetyane. Nggih, sing baken niku. Alhamdulillah sampeyan wis pinaringan keturunan. Alhamdulillah sampun. Wis pokoke aku nek karo anakmu tetep tak dongake sing apik. Aku tak kok wis. tak kok. Yo nek dasi. Ora. Aku ki nek anak tetep ora tak seleweng-selewengke. Ora, nek bojomu ora apa-apa, nek anakmu aja, anakmu ben apik. Amin. Nek yo wong bapake kok ngarep apik ki yo kusik-kusik. Sing penting ki apik kelakuane ngono lho. Ora apik wujude ora apa-apa, apik kelakuane. Karepku ora apa-apane. Ora ngarani aku. Apik kelakuane dadi putra-putri sing saleh lan saleh. Boyo nganggo obahmu apa to? Wong dagelan iki memanfaatkan situasi panggung blocking. Dagelan iki iso mlaku nang dagelan nganteng kaya wong pekoh ngono Mas. Pak, piye? Iki angkruk-angkruk nang kene gur semene tok lho. Gur maju mundur tok. Malah kaya eneng ngarepan sing di anu wong-wong ngono kae. Apa? Kitiran sing enek antuk-antuke lho. Maju mundur. Ya hati-hati. Nek ra nyaman disingkirke ra apa-apa. Nyaman ora? Nyaman lho. Maksudku nek ra nyaman kowe sing disingkirke. Nek kotake ben ning kono. Engko terus singkirke jengben otomatis ya, Mbak. Santai ae lho. Iya rasa. Singkirke. Mulai rasa pamitan aku. Lah napa jero pamitan jenengan? Biasanya kan tak jopan pamitan aku to. Lah sing ngejot panjenengan, nek dalu niki mboten kok. Kula sing ngejot Mas Gunawan kok. Ngejot Gunawan ngejot. Ngejot. Berarti ya bayaran iki kok. Aku ora nginggo tekan kono. Salah ngejot. Ya jaluk tulung ngono beda meneh. Iya. Terus iki didol lara dijaluk diwenehke. Iya. Itu. Salah ngejot tak tompo iku amplop. Pak Subur didongake sing sae-sae Mas Unjer. Lah pun subur nek didongake. Lah pun subur nek. Ya lah maksude iki ben awoh ora mung subur tur ya awoh. Ketoke nggih pun woh. Apa iya? Awoh ketoke. Awoh salak. Pak Subur nandur kentang kok. Pak Subur nandur kentang. Pak Subur ki ya petani nandure ya kentang barang. Yes. Pak Subur nandur kentang. Heeh. Mugi sedaya para tamu makmur lan boten diutang. Nah, amin.
Sing cepet to, Dik. Mampu ora? Aku iki rada pripun to. Lah apa? Ditenggane sesepuh Sapa upamane? Pak Sabar. Pak Sabar ya ora. Nah, aku ki rada deg-degan kok. Yo ora apa-apa. Mulake wedi lho. Mulane Bremose. Bremose kalian anu rekmane niku lho. Jan. Wah, wis kaya Werkudara ta iki. Ya. Mang bayangke kula kados Pak Sabar ngingu brengos. Rambute gondrong. Rambute gondrong. Model tidak kaya apa. Ning kowe iki pokoke gondrong ku cepet. Cepete Ya cepet do pokoke ra kek sedelokne tekan bokong gondrong. Nek wong umume nak rada suwe. wong mungkin soalnya cedek kok ya. Kowe lah ning sedelokne tekan kencet ngerti-ngerti wae. Tekan kencet. Mas Gun, selamat berbahagia, semua jadi. Aku merasa gumun nih karo mantene iki. Lah napa Gugur wirawi. Awe tenan Iki apa survei ngono ya? Apa survei? Oh, sapa ya sing imbuh, sapa sing anu. Sapa sing nyumbang. Lah kula enten ler mriku, tebih mriku. Diparani lho ya. Lah kuwi yo nganten yo seksi humas. Ya ya ora ndek kesel blas ya. Atus Mas Gun iki. Lha kuwi nek melu aku ning panggung iki kok ndek kesel. Rono rene. Lah iki Gun apa pinjal? Iki nganten aja kok garapi sik. Lho, Lagi dadi ratu. Aja dino iki. ratu kenci wae. Ya sedih. Anyar runtang runtung. Anyar kok. Rene anyar kok lene. Jajal 2 tahun ngas. Gosok pikiranmu ya. Bisa mikir butuh. Lu ayo ngono. Menu aku laris yo ditakeh to. Lu tetep mumet, dadi wong lanang ki mumet kok. Wis akeh mumete. Oh. Ala padha ae kabeh mumet. Dadi wong lanang. Wong adol Kabeh obat. kok mumet. Adol obat kae lho. Heeh. Promosi gambare. Heeh. Butrek kae apa? Iya. Wong lanang. Wong lanang. Nah, 38 wong lanang. Wong lanang. Lah yo kan isine wong lanang do promosi. Wah. Lha kan mumetan, nek wong wedok kan ora. Nek wong wedok biasane duwe iklan apa? Iya nih kak, ngomong kene jare jaranan. Wong ora. Juara kak. Aja gelem awar presiden ning saru-saru ngono kuwi. Boten. Aja. Kita tanjake sidene to, kanggo guyonan ngoten lho. Napa? Nah, tanjake wayahe sinden. Waranggono. Wis kono lho. Aku ora bayar ora wani ngekon aku. Sami kula nggih boten pantun. Nek biasane kae ayo anggun aku ngono. Nah. Oh, sak bayar. Ngakon ki bayar mesti yo. Iki aku wis nggun kan nyanyi ra. Lawan ae. Lawan. Nyanyi ora dinae. Nek nyanyi yo ngadeg. Anu wae, nyuwun perintah Mas Gunawan. Wis rasah. Gunawan wis perintah terus saya esuk mandi perintah ae. Iki kan mau aku wis didikte terus saya Gunawan. Ya pokok nek kleru ta. Ayo Anis saya nih. Pak Iwan ada sih Pak. Lali aku. Loh, bingung to. Akhir kene kanca ya bingungan ngono kuwi. Kok disepat to, Pak? Rasa. Bang oleh Gunawan iki kok ora sepot. Sepote mah dienggo sing mangun-mangun kuwi dikek sepot. Kan yo kaya ngono, Mas. Aku nang ngene iki rek kae bintang tau lho. Oh, lah. Wede. Oh, Aku petok wet terus ya, Le. endi? Lah nek mau petok Alah Neng umuk. nanti mau kepethuk nang ndi? nang parkiran. Tak kira kepikir kuwi pethuk tanggapan Yo ngono. ora, iki lekku Mas sejatine. Lho. Lek uncek iki lekku. Isih maris. Isih waris. Ponakan. Ponakan. Sampeyan malah ngenake bojone lek uncek to. Ah, iya. Wah, wayu banget. Mbak Nur ta? Kok jenenge Nur ta, Lek? Hah? Apa ora Lia to? Bojoku ki Nur, Tenan. Nurwati. Lah kok nganggo Lia? Lia ki celukane karapane. Oh. Lia. Ya. Cacat. Ana ya. Edan pripun lho. Iki ora edan, Mas. Ya apa? Gendeng.
nginceng. Lah masa ya kan? Keponaan. Lah masa aku nginceng lekku acara. Ning aku ngerti lek mesti. Apa? Mesti bojoku turu to. Tik. Anjir. Ponaan sabar gelak. Wah, nek ngeloke iki kaya kaya ngono iki kaya mentok iki tik crit. Lah kali mentok. Mas Sabar mesti ya penasaran lho. Bojoku iso meteng ya alhamdulillah wajahe kaya jenengan kan berarti asli keturunane jenengan. Iya. Lah lek ngayahi kepiye? Aku nek cerita piye? Prakteke kene po piye ayo? Yo, saingan Gun. Amit manai bagyo Dik Gunawan. Semangat ya Dik, kalau Dik Eta mugi dados warga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Rukun terus, ayem sik anggone bebrayan, bahagia terus. Lakonku tak lakonane dhewe, kowe aja nganti durung. Piye to lakonmu iki lakon piye? Lah ya wis ning kono-kono krungu Eva Kenteri nggo gawe keturunan lak suwe. 7 tahun lagi iso hamil. Saiki wis alhamdulillah wis pinaringan to. Nah, nggih kuwi tak lakonane dhewe dongaku nggo kowe muga Gus pisan langsung dadi kaya cah iki. Lah iya, iki malah urung ditus wis dadi kok. Ya ora ya. Gunamu pirang tusan? Menawi Dadine. Lali kok. Iki lek ku alhamdulillah dalem omahmu ngendi lek? Iya tau iki. Kan saiki Iki nang ndi? dadi lek kok ponakan ora ngerti omahe liike. Lah kan dender nang Argayasa ngono lho. Nah. Saiki ki omahmu ngendi? Lah tak gowo omahku. Masih tadi kowe ki Rasa asal- banyak. Lah asalmu ngono lho, lek asalmu ki kok ngendi? Asal usulku. Wah, Asale saka mbok. Usule saka bapak. Maksudnya omahmu ki alamate ngendi? alamat palsu. Oh, ayu berarti. ayo. Ting-ting. Ada sampean ki saiki omah-omah nang ngendi ngono lho. Omah-omah di mana alamatmu? Ya nek kono kae. Gak kok mbok inceng kok. Ora aku ki ya pengen ngerti omahmu saiki ki apa ya? Kaya omah adikku napa kaya omahku omah Mas Catur? Ah. Apa ya cilik? Sak porsimu ngono lho. Mas. Oh iya, aku ya penasaran kuwi. Omahmu piye konstruksine? Konstruksi niki. Lah, lha bangunane kok konstruksi. Nah, Yen bangunan ya padha ae normal kaya ngene iki. ya gede ngene Ya iki. gede. Lawan ya dhuwure ya umum. Ya Nah umum. terus nek nginepe ngunci piye? Nek buka lawang piye? Ya gari esele lho. Lah piye to? Esele didawake apa komisor lho. Lah kowe yen gawe omah manut aku, Heeh. dedeke kaya aku. Nah. Omahe ya sak aku ngene iki Ah. lawange. Heeh. Lah jenengan yen mara tamu ning nggonku Lah. mosok dondase tok sing mlebu. Iki asline takok ning jlomprongke. Ya ora. Rasane Ngene. rasa murawan, rasa mundur-mundur. Aja mundur-mundur kok geblak nang. Lek. Lek. Aku kan dadi lekmu ya suwe ra ketemu suwe. Wis lalik mau. Yo ben to Pak, aku penasaran lho Mas. Asline tunggalnya pira to Mas Lek? Ora ta ya. Kan awake dhewe kan sedulur ado to awake dhewe. Iya. Dadi ora pati apal aku beda mbah juga kan. Suwe-suwe ra kenal. Heeh. Kan Zaman saiki ya ngoten niku. Ya, maklum. Kene enek HP iki lho. Nah. Dulur iki dadi adoh, Nah. kanca dadi dulur. Nah. Iki mergo HP. Nah. Mulake kanca-kanca Nugroho Laras, Heeh. hati-hati gunake HP. Lah, ngapa? Pemenang ku anak-anake. sebab Lek. Ya sebabe biasane saiki modele ngono lho. Tangi turu sing digoleki iki ora kok anak bojo ki ora. Cekel pisanan mesti HP. Nah, itu niku. Oh iso ngomong berarti mlaku. Ya ora, yen aku ora. Lah, masa? Yen aku ki Tangi tangi turu. turu. Heeh. Sing tak goleki anakku. Oh, lah ngapa anakmu arep sekolah mbok dusi apa piye? Ora. Sebabe? Lah HP ku go anakku. Waduh wae, celuk. Iki tak ngut malah. Lah aku jenengan menut kula, aku dhewe bingung uripku kok arep dinut. Ora tenanan, asline
imbalane piro? Jare dhisik lho tanggoku ki ngomongke tanggoku. Kok ngomong tanggomu lha kok ora di pambuk di teko mbokmu. Sing cerita tanggane Cerita Mas. tanggoku Oh. iki jare ki tunggalku ki 5. Lima. Nah, Terus sak kowe kabeh ngene iki. modele kaya aku, Heeh. umur setahun, Heeh. kuwi ki dodolan turut kebonan. Terus Nah, sing papat iki pangandarangan modar dari siji. kaya pitik. Wis bahagia. Seneng aku. Sing dipangan garanganmu dudu kowe berarti. Dudu sing papat niku. Lah mulai dari siji aku urip. Ngoten lho. Wes larang kok tutuke. Ora Ora. wis kok larang ki nek ditutuk ki ra rusak ya Mas ya nek njeblok. Ya rusak kowe ora wedi karo ki sing nyender. Lho, sambil bledek ora mati lho. Lah kok iso? Rambute teyengen kae. Wis sambil bledek ora mati kok. Memang niku di kaya pek Mas. Aku kan mau batin kok. Rambut mau keset direkam aku. Aja ngono lho Mas. Tulamu kanggo kanca som kuwi apa? Ya semoga-moga sehat, laris. Rai kok ngembun to Lek. Mumpun asu. Asine mati. Ya Allah, kok gantenge kaya ngene. Bocah ayu kira. Dan gendeng. Berarti kira ana. Ah, junjung. Gunawane yo ngrekasake kanca. Lek, tapi nek rasa men ta Lek. Oh, cilik lanang kok. Wah, apa iya? Apa iya? Tenane. Delah. Gila apa nek? Jare cilik lanang. Oh, banci. Aja ngomong ngono. Halo. Pincu. Pincu. Tapi kesukaanku. Bawa Lek. Wah, Bawa lanang babrak apa? Oh, Lanang lanang. habis bawa. Lanangan pahit. Apa iya? Hmm, Wis tau bilang? Suara lanangnya apik ora suarane gairahe. Nah, kurang menghasilkan. Nah, itu. Para wedok, ayo Gedho Anis. Mbak Anis. Ya Mbak Allah. Amis, monggo.